Sekarang cek cek.
Wijaksana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang pana ing pamawas miwalebding pitutur ingkang tansah kinurmatan. Para sarjana sujaning budi mongko dadya pandam-pandeming para kawula dasih ingkang tansah kinabekten. Sumrambah sagunging para tamu kakung mewah putri ingkang pantes sinudarsana. Nuwun kawula nuwun saderengipun sumangga sesarengan ngunjukaken puja puji syukur konjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih. Ingkang sampun paring kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sami sahingga kalenggahan dalu menika saged makempal wonten pidalipun kadang kula sepuh Bapak Sunarto miwah Ibu Suginah. Anggenipun badhe nerbit darmaning asepuh amiwaha putra mahargya siwi nunggih wali matul urus ngunduh mantu. Salam sholawat konjuk dumateng junjungan kula lan panjenengan sami Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun paring tuntunan tulodo dumateng kula lan panjenengan sami sahingga kalangan dalu menika saged makempal wonten pidalipun Bapak Sunarto dalah Ibu Suginah. Anamung sadèrèngipun kula nyuwun agunging samodra pangsami awit ing mriki kula kapeksa jumeneng wonten ngajengan handika sami gempil kamardikan prahandika sami ingkang nembe lelenggahan saha wan pangandikan. Haut ing mriki kula sinaraya mratitesaken menggah titi laksana adicara ngunduh mantu utawi wali matul urus ri kalenggahan dalu menika. Menggah adi acara ingkang sepindhah nggih pambuka kalajengaken adicara pasrah saha panampi. Cek bilih atur pasrah samangke sulih sarira saking Bapak Bawa Utama nggih menika Bapak Samadi jinajaran kalian Bapak Rudianto dalah Bapak Widodo. Atur panampi sulih sarira saking Bapak Sunarto miwah Ibu Suginah nggih menika kadang kula sepuh Bapak Mulyana jinajaran kalian Bapak Supat miwah Bapak Sugeng. Paripurnaning atur pasrah panampi kalajengaken menggah adicara lepas bujang ingkang samangke badhe dipun pimpin kadang kula kinasih Mas Asis Varianto. Menggah mekaten kala wau titi laksana adicara pahargyan prasaja kalajengaken sakmangke adicara hiburan sesarengan kula sakadang campur sari ringkes putra nada ingkang dipun pimpin kadang kula sepuh Bapak Tugimin. Video syuting Tresno Studio. Para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung mewah putri ingkang kinurmatan. Kalajengaken adicara pamungkas setelah hiburan nanti saged acara foto-foto keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Bawa Utama dalah keluarga besar Bapak Sunarto. Mekaten menggah titi laksana dalu menika Purwomadya dumugi paripurna cara samangke mugi tansah mangke rahayu nirbeda nir ing sambikala.
Pramila sumangga kita bikak sesarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Kanthi asma dalem Gusti ingkang Maha Welas dalam Maha Asih. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Sunarto malah Ibu Suginah anggenipun ngentas pitulus kang putra kekalih adicara walimatul urus ngunduh mantu. Mugi tansah pinaring wilujeng nirbeda nir ing sambikala purwamadya dumugi paripurnaning adicara nuwun. Jackson. Para binisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan, kados sampun handungkap wanci dalu pramila daya-daya adicara kawiwitan. Manggih acara ingkang sepindah nunggih atur pasrah sulih sarira saking keluarga besar Bapak Bawa Utomo inggih menika kadang kula sepuh Bapak Samadi, jinajaran kadang kula sepuh Bapak Rudianto dalah Mas Dodo pramila dumateng Bapak Samadi wekdal swasana kawula semanggaaken ingkang hanampi pasrah inggih menika kadang kula sepuh Bapak Mulyono, jinajaran Bapak Supat miwah Bapak Sugeng pramila para-para ingkang sinaraya sulih sarira saking keluarga besar Bapak Bawa Utomo miwah Bapak Sunarto kawula sumanggaaken majeng wonten ing sangajenging panggung campursari. Monggo Bapak Samadi ya tak jumeneng ya. Atur pasrah. Bapak Mulyono katuran jumeneng ndang ceket-ceket sat-set merga wonten gedung. Nah. Jackson. Mas Dodo pundi? Mas Rudi, Pak Dodo. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuriddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Kodo atur dumateng Deadlock konjo atur dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh lan ugi adi sepuh
ingkang kinurmatan dumateng panjenenganipun bapak-bapak, ibu-ibu lan ugi tamu undangan ingkang satuhu kawula bektosi lan ugi dumateng para alim, ulama, ustaz utawi ustazah, santriwan utawi santriwati ingkang satuhu kawula bektosi ingkang siang dalu tansah sumanding kita pengsuci ilahi pinangka tetring ati. Saderengipun matur ingkang kathah ing mriki kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun amargi kula pinangka sulih sarira saking penyanipun Bawa Utama Sarimpit Ibu. Saderengipun Bawa Utama Sarimpit Ibu mboten kuawi matur wonten ngarsa pinten sami inggih awit raos bombong lan remening penggalih nampi kerawuhan panjenengan sedaya. Saderengipun monggo puji dalasan syukur kita aturaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng umatipun, khususipun dumateng kawula pinten sami, nikmat keimanan, nikmat Islam, sehingga kula pinten sami saged makempal manunggal wonten papan ing mrikan di wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Amin. Sholawat sarta salam monggo sareng-sareng kita aturaken, kita kintunaken dumateng junjungan kita Nabi Allah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun pareng-paring pitedah dumateng kawula pinten sami lan ugi saestu ingkang kita tenggo-tenggo sawatipun mangke di hari akhir supados mukta umatipun kalebet kawula pinten sedaya wonten sangajipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para pinisepuh, sesepuh lan adi sepuh ingkang kinurmatan, saderengipun ing mriki kula piniji saking panjenengan Bapak Bawa Utama kapure matur masrahaken punanganten kekalih insya Allah mangke badhe katampinipun Bapak Mulyono nggih gegandengan kala wingi penyanipun Bapak Utama Sarimpit Ibu sampun sembodo ngicap kobolaken putra putrinipun inggih menika ingkang sesilih pun Febi Novita Sari AMD sampun kajatu krama panjenenganipun Bagus Anas Indrawanto putra pambayun saking panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu sampun keleksanan kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Lan ugi mbok bilih kerawuhan kula sak rombongan saking panjenenganipun Bapak Bawa Utama kirang meranani penggalihipun Bapak Sunarto Sagutra saestu mawantu-wantu kawula tansah nyuwun sih agunging pangapunten. Lan ugi panjenenganipun Bapak Bawa Utama kepareng masrahaken pranganten kekalih monggo borong suwanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak Sunarto monggo ingkang samangke ingkang badhe bimbing mulang muruk dumateng punanganten kekalih amargi menika sampun sah dados keluarga mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pramila kula sumanggaaken dumateng tiyang sepahipun kekalih. Lan ugi ingkang nomor 3 kala wau saking rombongan Bapak Bawa Utama ngasta angsal-angsal ingkang dipun asta kaliyan ibu-ibu kula suwun kanthi keikhlasanipun mugi panjenenganipun Bapak Sunarto Sarimpit Ibu kersa nampi wontenipun angsal-angsal kangge ngenteng-entengi wontenipun acara tawi kebetaning dalu menika. Lan ugi mbok bilih sampun cekap
anggen kula pisowan marak sowan wonten dalem utawi gedung mriki pramila kula samangke sak rombongan mawantu-wantu kula nyuwun pamit sowang-sowang mugi tindak kula sak rombongan tansah pinaringan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Pramila mboten kathah ingkang saged kula aturaken gegandengan wekdal nggih sampun ndungkap dalu. Pramila sak cekapipun wekdal kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Mulyono saking kawula kula cekap semanten rumiyin akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna menggah adicara pasrah kanthi tatas titis aturipun kadang kula sapa Bapak Samadi mangkono daya-daya Bapak Mulyono anampi atur pasrahipun saking keluarga besar Bapak Bawa Utomo Sulih Sarira saking keluarga besar Bapak Sunarto wekdal swasana kawula semanggaaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu amjai waramul salin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang anggung mastuti pepoyaning kautaman. Dumateng panjenenganipun para tamu, para lenggah, tamu sedahan ingkang tansah kawula hormati. Dumateng panjenenganipun para pujangga nayakaning praja ingkang pinangka pangdam-pangdam ing kawula dasih ingkang kawula hormati ugi. Dumateng panjenenganipun Karang Taruna muda-mudi ingkang tansah kawula banggaaken. Panjenenganipun dumateng keluarga besan panjenenganipun Bapak Bawa Utomo sekalian Ibu Miwah Gotrah Growongso ingkang tansah kawula hormati ugi. Boten kesupen dumateng panjenenganipun ingkang hamenggugati panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu ingkang tansah kawula pundi. Tapi pasang kalimat tapi keparenga kula hanjejeraga ngadeg wonten ngarsa jengandika sami hanggempil kamardikan panjenengan anggenipun nembe sekeca wawan pangandikan. Jalaran kula piniji kinen matur menggah waswigata sing perlu ananggapi atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Bawa Utawa ingkang dipun sarirani Bapak Samadi kala wau. Namung saderengipun kawula nglajengaken atur langkung rumiyin monggo kita dherekaken ngunjukaken ras puja dalah puji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit katitik ing hari kalenggan dalu punika kula lan panjenengan sami taksih dipun keparengaken kempal manunggal silaturahim anuhoni dawuh saking panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Dene atur ingkang salajengipun sholawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita tenggo-tenggo sapatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Mugi-mugi panjenengan dalasan kula ing mangke pikantuk sapaatipun wonten ing hari akhir. Amin. Amin ya rabbal alamin. Namung saderengipun kawula matur mbok pilih mangke
kirang tatas kirang titis anggen kula ngrakit basa utawi sastra kirang nyudu prana kula nglenggana inggih awit jubluing kaweruh kirang ing seserepan kula nyuwun agunging pangapunten. Kula ing mriki pinangka cagaking kandha talanging basa saking panjenenganipun Bapa Narto sekalian Ibu kinten hanampi atur pasrah saking panjenenganipun Bapa Bawa Utama sekalian Ibu anggenipun hamasrahaken Sri Atmaja temanten sekalian. Namung panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu boten kuwawi matur piyambak namung kandhek sak lebeting jangga. Boten sanes nyuwun senjata pitulung dumateng kawula pribadi. Inggih saged kula ing mriki salajengipun kawula tampi kanthi asta kalih kanthi sukurna ing penggalih anggenipun panjenenganipun Bapa Bawa Utama sekalian Ibu hanglarepaken anak mas temanten sekalian kawula tampi kanthi bombong ing manah kanthi sukurna ing penggalih ambok pilih mangke wonten dalemipun Bapa Sunarto sekalian Ibu sampun dados tanggal jawabipun Bapa Narto sekalian Ibu panggula wentahipun ing mangke kawula suwun panjenenganipun Bapa Sunarto sekalian Ibu inggih kasuwun bimbing sawetahipun kados pundi ing mangke anggenipun anak mas temanten sekalian anggenipun gebyur ing bebrayan enggal supados dados keluarga ingkang ayem tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Kawula suwun anggenipun nampi putra temanten sekalian nggih kawula suwun ampun ngantos Bang Cindi Bang Ciladan boten benten menika putra kandung utawi putra mantu kawula suwun ampun dipun beda-bedakaken ing mangke. Dene atur ingkang salajengipun panjenenganipun Bapa Utama sekalian Ibu masrahaken angsal-angsal sak wonten kathahipun lumantar kawula tampi kanthi asta kalih kanthi sukurna ing penggalih mugi-mugi inggih sageta ndadosaken ngringanaken bot repotipun Bapa Narto sekalian Ibu. Kawula namung saged matur nuwun sanget sabantu panjenengan sami. Mbok pilih panjenenganipun Bapa Narto sekalian Ibu boten saged paring piwales satraju kalih peparingin panjenengan namung nderek wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Mugi-mugi panjenenganipun saged pikantuk leliru ingkang serat traju langkung kathah ingkang panjenengan aturaken wonten ing mriki. Dene atur ingkang salajengipun panjenenganipun Bawa Utama sekalian Ibu hamba bilih mangke sampun dumugi paripurnaning pisowanan badhe nyuwun lumengser saking wisma ing bagian mriki boten ateges kula nundung namung nderekaken sugeng konduripun saking wisma bagian mriki. Kawula nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi-mugi lampahipun saking wisma bahagian mriki panjenenganipun Bapa Bawa Utama sekalian Ibu pikantuk ridhanipun Allah saged manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa ngantos dumuginipun damel griya sowang-sowang. Amin. Namung ingkang salajengipun
Kula pinangka suluh sarira saking panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu, anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya kirang nuju prana, kirang ing subasita miwah among rawuh ngambahi liatur namung panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun anggenipun nampi karawuhan panjenengan ingkang salajengipun mbok pilih panjenengan samangke badhe lumengser saking wisma pahargyan mriki. Kula nggih nyuwun donga pamuji panjenengan mugi-mugi panjenenganipun Bapak Narto sekalian Ibu anggenipun amiwaha suta hambayang karisiwi pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi wilujeng wiwitan tengahan ngantos dumugi paripurnaning pahargyan ing dalu punika. Mbok pilih cekap semanten anggen kawula matur kirang tata kirang trep anggen kawula nata basa tuwin sastra. Kula pribadi nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kadhi puput pepunten ngatur wabillahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan, paripurna menggah adi acara pasrah saha panampi ing mriki kalajengaken adicara lepas bujan dumateng panjenenganipun Bapak Asis Paryanto. Kawula suwun mimpin dumateng kadang-kadang anggenipun badhe lepas bujang. Kangge angiringi anggenipun temanten kekalih Bagus Anas Endarwanto dalah Roro Ayu Febi Novitasari ahli madya farmasi. Kairing ungeling gending gugur gunung. Monggo cengeka. Monggo Bapak Asis minangka tetuang ganing adicara lepas bujang. Pak Asis Endarwanto.
papat diulang-ulang lagi meski enggal rampungi ala bis kontol baris ala bis kontol baris ala bis kontol baris ala bis kontol baris. Selamat untuk kedua mempelai beserta Karang Taruna Cipto Rukun. Lepas saja yang dipimpin pacaripun Bapak Asis. Ayo ayo ngayahi karyane praja ini gugur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat diulang-ulang lagi meski enggal rampungi ala bis kontol baris ala bis kontol baris ala bis kontol baris ala bis kontol baris. Yo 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 yo. Ayo aja ngelehi karyane praja ini gugur gunung tandang gawe saya rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat diulang-ulang lagi meski enggal rampungi ala bis kontol baris ala bis kontol baris ala bis kontol baris ala bis kontol baris. Bladerkan wae. Aja nek swara lenang wedokan lho mar entek. Oke. Badhe kula timbali keluarga besar dari Bapak Narto yang foto-foto. Ingkang sepindah Bapak Supadi sekalian Ibu, Bapak Supriyanto sekalian Ibu, Bapak Asis sekalian Ibu, Bapak Agus Supriyanto sekalian Ibu, Bapak Sriyanto sekalian Ibu. Setelah grup Karang Taruna monggo kawula suwun foto-foto. Salam pambuka saking kadang-kadang campur sari ringkas putra nada dari jalan Serigala Kota Makassar. Tembang kangen monggo jumeneng sedaya. Ayo dibuka sik, salam pambuka saring nada putra-putra nada ya. Wey, ya. Cek satu.
wis ra wis banyu kang tumetis dadi saksi gorku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah nutup kalbu rasa kang tak aku wilara dadaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang moyong rina wengi. Lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayangku kepadamu tidak bisa hilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku mboten sesetya ngenteni balimu endah manise esamu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Putra ada, halo Mas Bo. Asik. Waya wengi utan krimis ra wis banyu kang tumetis dadi saksi gorku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah nutup kalbu rasa kang tak aku wilara dadaku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang moyong rina wengi. Lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayangku kepadamu takkan bisa hilang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku mboten sesetya ngenteni balimu endah manise esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Nuniki para bene sepuh sesepuh sumrambas agunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan sampun tinarbuka saking kula sak kadang campur sari ringkes putra nada. Oke.
ingkang dipun pimpin kadang kula kinasih Mas Bapak Tugimin dari Jalan Serigala Kota Makassar. Foto-foto dulu saya baca baru penyumbang lagu. Ya. Saya ulangi dari atas. Bapak Supadi sekeluarga, Bapak Supriyanto sekeluarga, Bapak Asis sekeluarga, Bapak Agus Supriyanto sekeluarga, Bapak Sriyanto sekeluarga, Bapak Andri Widianto sekeluarga, Bapak Mulyadi sekeluarga. Monggo foto-foto dulu, ya, nanti saya bacakan selanjutnya. Langsung saja badhe kula timbali penyumbang lagu Ongko. Ya. Eka Sanjaya Lopes Langgam sik siji. Engko Pak Kumis ya agek daharan ya. Langgam Setyo Tuhu. Mas Kendo, kelep mau nanti kelep, gak doman jatah kok. Tapi
Mas Lanjar sugeng rawuh nggih. Ampun bosen nyawang raine Ipong ya. Mungkin untuk berkah Suk dintekke gek penyumbang lagu. Oh, beres. Mungkin untuk berkah monggo ya, walah kok do kesusu. Foto-foto selanjutnya Bapak Sumidi, Bapak Widodo, Bapak Sumadi, Bapak Sabto sekalian garwo, Bapak Ibu Suminem sekeluarga, Ibu Rubiem sekeluarga, keluarga besar arisan di Kota Makassar.
penyumbang lagu ingkang pertama miwiti monggo Mas Harto Gento dari LPHAM. Nah, nanti baru Bapak Samadi, baru Pak Kardi Kumis, baru Pak Rudianto, tak urutke. Monggo Kakang Mas. Kok request to bosku? Ji loro telu papat. Iya. Requestin apa Mas Harto? Nidam Sari, Lina Puspitasari. Ya. Matur suwun Kakang Mas ingkang sampun paling dono asih. Mugi-mugi sehat selalu, banyak rezeki. Saya kathah iso tuku sawah, numpuk gabah didol nggo munggah ning tanah suci Mekah. Oh, jangan pulang dulu Pak Rudi. Ya. Spesial Pak Harto kondange Pak Gento. Monggo Mas. Sinarengan Putra Solo. Ya beres Mas Lanjar, santai aja tak urut ke lagu, tak kei kabeh ya. Menggejeng so Seliramu
La la. Oke, dintek nih, ayo gak penyumbang lagu. Ayo. Iki antri doar ngenteknya duit neng ini iki. Kene karuane penyanyine Iki anggere sing MC aku amplane do gatel kok. Nek ra ngetokne duit kok. Kandhane ya Jan. Aku ya gumun nek MC kok pintere sak pole. Wong Klaten ya kudu royal ngono to cah. Wong Sragen kalah saiki wis pokoke. Habis ini Pak Samadi lagune Pak Tukiyo Bedot. Ya. Wuyung karo resepsi ngawer 1 juta. Wuyung kanggo Pak Lurah Wagya karo Le Hardiman. Karo Cipta Rukun. Ayo dintekne Lin. Oke, Nidam Sari saking kadaku sepuh Kakang Mas Harto matur suwun. Salajengipun foto-foto selanjutnya Bapak Sugeng beserta Ibu, Bapak Surip beserta Ibu, Bapak Suradi beserta Ibu, Bapak Supar Puting beserta Ibu, Bapak Zainuri beserta Ibu, Bapak Margono sekalian Ibu, Bapak Mulyono sekalian Ibu, Bapak Haji Ali Mahfud sekalian Ibu, Bapak Samadi sekalian Ibu, Bapak Hardiman sekalian Ibu, perkumpulan muda-mudi Karang Taruna Cipta Rukun. Bapak Samadi monggo pamundutan saking
kadangku sepuh Pak Tukiom Bedot dari Todopuli atau Prunas ini ya, Todopuli. Wuyung Sugeng nanti lagunya 5 yang penting ora kesusu mulih ya. Monggo Bapak Samadi ya. Engko Mas Gianto Gagat Enjang njaluk lagu rapopo ora nanggap rapopo sing penting njaluk lagu. Iya. Sing penting aja kesusu mulih. Eka Wuyung sik. Ya, engko lagune Mas Lanjar aja nganti lali ya, tak silih bojomu. Nah, satu persatu dituruti alon-alon waton kelakon. Ayo jeng Eka. Ya apa kon wuyung ae, Bang. Mambung wis wuyung, iki wuyung meneh. Pamundutan Mambung wuyung ping 3 lho, Bang. Pak Tukiom Bedot. Ya Pak Tukiom Bedot juga midhangetaken langgamipun wuyung diseragen kae, Co. Pak Wagio, aja gerudut wae, maju kene lho. Mas Gianto. Pasukanku iku kudu semangat, ora gordo lendeh-lendeh nang pojokan wae. Rajana dolan neng omah bingung Mengkudu weruh nganti-nganti duku suma ayu Ngeporan trenyo sawangan iki awakku sing kuru lemune yang ono guru klopo muda leganono nggonku nandang bronto witing pari dimen mari nggonku lara ati aduh nyawa. Pripun, Pak? Apa lara atine to, Kak? Mboten kula. Aja dilarani, Kak. Eneng Pak Diwagyai senang wae. Ya, ya. Dodoku suma ora krasa apa pancen tega balong janol paring usada nggonku nandang
pasukan jogetnya maju. Ayo Gun. Larane lara ora kaya wong kang nandang uyo mangan radoyan rajena dolan nang omah bingung klopo muda leganono nggonku nandang pronto witing pari timen mari nggonku lara ati aduh nyawa. Piye Pak Wagyo, semangat? Semangat. Ora tak seru sithik jare Lin. Oh, sing seru. Kurang seru iki berarti. Dedahku suma ora krasa apa pancen tega mbok balung canur paring usada nggonku nandang uyung. Lanjut apa? Lanjut lagumu dhewe. Ini tak wacane sik. Habis ini Bapak Kardi Kumis, Bapak Rudianto, Pak Lanjar juga nanti nyilih bojone wong. Bapak Wusono Kelinci Ucul beres. Monggo lajeng Kakang Mas. Gelo. Gelo. Gelo Sri. Lina Puspitasari bersama meriah 751 hari satu malam. Mas Gunawan nek wani maju kene aja gurungan HP ae komen terus. Maju rene. Pada Kasdiman. Yuk. Pada Kasdiman sini dong. Yang punya warung Klaten. Oh, asik. Ditahan sih Mas Bowo. Ditahan sih. Neng endi nggonku goleki bot abote mung pengen ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati Bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sinandal atiku loto metis nelesi pipiku monggo yen pancene ora tresno boyo kondo kondo sing prasaja sayang aja gawe geloat asik aku ora bakal mlenjani ora mlenjani ka Pak iki ku dindum adil wong loro tok ya pokoknya
Pokoknya mbok keselo ya apa nek enek saweran panggah semangat. Tetep semangat. Lagi mau operasi itu sak karung sangka Malino iki mau. Lah karunge sapa lho? Jare istri wis etok sak karung apa dhewe mau ning kono. Karunge tok. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Aku gedeng aku. Yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase. Putra Bersama Campur Sari Putra Nada. Pak Desa Miji. Hai, Budi. Masuk, masuk. Nang endi nggonku goleki kok abote mung pengen ketemu. Nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ngati. Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal hatiku lo tumetes nalesi pipiku. Ayo yo Yen pancene ora tresno kaya kondo kondo sing prasaja. Aja gawe gelo ati aku ora bakal blenjani. Kayangnya ya Allah. Ayo, yang enak dara Ngene pengen iki. ya Lin. Teko jam 12 apa jam 1? Sojo nglake jam tekan sesuk subuh. Lagi mau masih istri Sing- tekono ya wis setelah tok. Engko ngantek subuh ra apa-apa. Sing bayar sopo? Heh? Sing bayar sopo? Sing bayar ning ndek gedung. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Sesuk prei. Sesuk prei, alah sesuk prei. Ditinggal. Gawe Gelap ati salawase. Ja. Sembah nuwun. Oke, Bapak Samadi pamundutan saking Pak Tukiyo Medot. Saiki Pak Kardi Gumesik baru Mas Lanjar ya. Nanti ada Pak Wusono, ada Mas Sugeng. Ya. Ini Pak Kardi, ini malam saya pesan dilarang nyawer karo lewat 1 juta ya. Pokoknya mengke sabar, kalau yang tidak sabar saya sebut lihat saja di YouTube ya. Nah, channel Trisno Audio kan beres ya. Pak Degito dan teman-teman Sugeng Rawuh monggo alajengaken kuli bangunan Pak Kardi Kumis.
Nanti tugirin sumi-sumi. Sumi nigas jonggo milih dewe. Kira tau nyawer jolak-jaluk lagu nanggap blas. Mas Sugeng lagune pira Lin? Iki nggih ben lali utangmu akeh karo Sugeng karo Mbak Tini. Siapa? Oh Jambuara juga tidak ada nama, ndak apa-apa, sedekah tambah berkah ngono ae. Iki penyanyi kudu butuh duit kontrakane omah do entek. Yo. Pak Kardi kuli bangunan. Ya, pokoknya kita rewangi dadi kuli. Sayang rutin sayang. Kenal
ngono tega tenan kowe ninggalno aku. Oke Pak Kardi Kumis, langsung saja Kak Mas Lanjar ya, lagunya Tak Silie Bojomu. Nanti Pak Wusono, Mas Hardiman, satu persatu sesanaan kula sak kadang Putra Nada. Nanti Mas Lanjar ayo ndantu kek rene. Bojomu tak silie ya. Asik. Nah, pokoknya sabar. Habis ini Pak Wusono, Pak Hardiman. Nah, jambu alasnya Pak Lekku. Engko sing nyanyi Kelinci Ucul Pak Wusono diwakili karo Bapak Samiji. Yes, beres nah. Ayo cengeka. Lancar berdiri. Mas Lancar. Yen rapi nata balene, yen tak jajal tak gawene, bojomu tak enggo salawase, bojomu sisa tak Asiliye. Jos. yen penak ora tak balekne, tak rasane seminggu ae, yen rasane enak ora tak balekne. Bojomu sisa tak silie, Jos. yen rapi nata balekne. Ayo Mas Bowo joget. Yen tak jajal penak tak gawene, bojomu tak enggo salawase, Jos. yen penak ora tak balekne, tak jajal seminggu ae. Slap Jos. Penak ora tak balekne. Bapak Ibu tamu undangan jangan lupa foto-foto keluarga. Bojomu sisa tak silie, yen penak engko tak gawene, Asik. yen tak jajal penak tak gawene, bojomu tak engko salawase, Bojomu sisa tak silie. Asik. yen penak ora tak balekne, Jangan dong. tak jajale sedina wae, yen penak ora tak balekne, bojomu bisa tak silie, ora tak balekne.
Oke Mas Lanjar, berikutnya Mas Sugeng Ibu Tini, Langit Mendung Kutha Ngawi, Lina Puspitasari, monggo. Oke Mas Harto, matur suwun. Siap. Langsung Celina, baru bablas ke Jambu Alas, baru kelinci ucul dari Pak Wusono, beres. Wanang gedungnya kaya diuncit kayak enak main ya. Ibu Tini Mas Sugeng mana? Iya, Bapak Gianto dari Samata. Atur Bu Det ini. Monggo sayang. Monggo. Bari ke Jambu Alas ya. Tak liwati. Lah lah. Nalikane langit mendung kutha Ngawi. Ayo Mas Gianto. Aku orang bisa lali. Iki kok kowe duwe Hardiman Jambu Alas. Joget tenanan. Tak ulati isih kaya Ya, jos. ora krasa lato metes brebes milih. Mana Mas Sugeng ya? Itu di sana lagi foto-foto. Oh iya ya, sama Ibu Tini. Ije utang telung lagu sesuk tanggal 17 tak kei 5. Iya. Yo. Sing Buat- raduman engko tanggal 17. Kagem Jackmane ampun Siap Mas kondur Dodo, yen. santai aja. Jangan pulang Ya. dulu pokoknya. Ayo Li. Rasa nglangon tanpa tarapan, tanpa pakut. Katresnanku rindang got-gor baning pesti. Dalan iki biyen tau tak lewati. Ayo. Nalikane langit mendung Jos. senggang lega wis kinorit jroning ati. Saben liwat aku tansah lara. Ayo Pak Kumis. Ati. Tak Jos. isih kaya wingi muni. Ora
Oke, selanjutkan Bapak Hardiman Jambualas. Ayo Pri, duet karo Eka. Satu dulu, nanti tanggal 17 tak 5. Diurut kesek jiji saya penting roto. Nanti kalau belum pulang tak tambahi meneh. Ayo Le Hardiman Jambualas. Jackmania nanti selanjutnya jangan pulang dulu. Pak Wusono. Gayen bojomu tak silinge sesuk esuk ra tak balekne kelingan manis sesembe anjur kelingan ramah kemuyune yo yo stolan kasih Stolan kasih sayange Kasih sayange. yen aku rak lakon melu duweni bojomu tak silinge sesuk esuk tak balekne sayange wis duwe bojo ora apa-apa ora apa-apa saking aku kebacut tresno yo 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 nelongso nelongso rasane ngati yen aku rak lakon melu duweni asik asik jam alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung ronto aja direbut asik sumpah nikmati kula sido PKP spesial buat Mbak Dia Klaten sumpah janji harus hidup semati senelan sedih ayo bareng dilakoni jambu alas dek manis rasane senajan tilas tak teni rondone asik sayange wis duwe bojo ora popo ora popo nanging aku kebacut tresno yo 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 nelongso rasane ngati Rasane ngati. yen aku rak lakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sing sumpah nikmati kula sido PKP ora bakal loro ati sumpah wis janji senelan sedih ayo bareng dilakoni jambu alas dek manis rasane manis rasane senajan tilas tak teni randane asik sayange wis duwe bojo ora popo ora popo nanging aku wis kandung tresno iyo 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 nelongso rasane ngati Rasane ngati. yen aku rak lakon melu duweni Lanjut lagunya Pak Tentara.
ning joget karo surprise barang. Itaneng Tenri Bolo ya sekre lagu baru Mas Dodo, ada juga Pak Wusono, ada juga Pak Kumis nanti. Monggo Pak Tentara maju. Sini lo Mas. Tapi sini. Sini. Tak cerai. Trisna Studio. Poci uleng tak seleta
spesial Jack Mania. Tresnanku kanggo awakmu dong aku dukun lemu urip ayam kanggo senengmu aku percaya Wahai sayangku, jajal rasa percaya, yen trimo kabar konjobo. Aku kerja nguripimu, nggo makmurke hatimu. Goyang kakak. Jack Mania. Wahai sayangku, jajal rasa percaya, yen trimo kabar konjobo. Aku kerja nguripimu, nggo makmurke hatimu. Satru wae sayangku, jajal rasa percaya, yen trimo kabar konjobo. Aku kerja nguripimu, nggo makmurke hatimu. Langsung saja Sri Uning dari Banyu Langit. Sapa? 300 sih Banyu Langit. Oh iya ra apa-apa sik urut. Iki ra percaya Mas, ijine teko subuh. Rasa kuatir sing domah tak tekoki, siap ces berapapun. Sing nyawer sabar, nek ra sabar ndelok nang YouTube ya. Bariki Sri Uning ngidam jemblem kijing miring beres. Ayo Lin, apa Lin? Sayangku goyang dong. Udah ya goyang ya. Spesial buat Jack Mania. Mbok duitnya dadi nyoh ngono sisan. Digoyang kalem.
Ayo langsung Sri Uning dari Samata, nyidam jemblem Mas Puting, kijeng miring Bapak Surip. Ya langsung ping telu. Engko lagi Pak Kumis, aja mulai sik bos, sampai subuh iki. Ora sah campur sari kok turu kaya wayangan ae.
ya dek mau ora. Ya tresnane Wiratmaya. Loh, dereng rampung kok balik. Nggih. Nggih. Ya ora apa-apa, sementing wis nyawer ngono ae. Ha engko Mas Poting bar iki nyedam jemblem, Pak Surip kijing miring ya. Tresnane Wiratmaya. Baske Sri cepet kae dalam rangka golek duit, golek kontrakan penyanyi. Ini dam jemblem dari Mas Poting 1 juta gitu. Iya. Ya, mesti ku pinter tenan golek duit cah. Tapi kadang ya nyelip tularan penyanyi. Ah, jemblem sapa iki? Sapa lanange jemblem rene? Pak Poting. Mriki Mas. Sing ndi? Iha. Neh. Lah jek mau Pada goyang. Wasik. Iha. Asik. Iban. Asik. Semangat dong.
tuh aku nyindap jemblem mudik. Jemblem sing ngendi Mas? Jemblem sing kuwi lho Dik. Malah sing kuwi ngendi ta Mas? Kuwi masa ra ngerti Dik. Pancen ora ngerti wis po aja bingungi. Iya jemblem sing mbok gembol kuwi. Cek mania lagi dong. Ayo Karang Taruna muda-mudi foto dulu, foto untuk dokumentasi keluarga Bapak Nardi. Sekali lagi Karang Taruna muda-mudi foto-foto dari keluarga besar Bapak Sunarto dan Ibu Sugina. Aku penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan. Nyawa kowe sing bakul jajan, mesti wae jajanmu ya enak tenan. Mas, aku Ya keri siji jenenge jemblem. jemblem Jemblem ku pancene super. Tak emane Mas kabeh wong padha ngiler. Jemblem ku super kabeh wong padha ngiler. Jemblem ku super kabeh wong padha ngiler. ayo Bode. Goyang dulu sayang. Ayo, iya. Saiki ne aku kepikiran, sok kapan bisa nyicipi jemblemmu. Saumpama teko tuku larang, ra duwe duit wani dodol utuh. Aku jemblem Dik. Jemblem sing ngendi Mas? Jemblem sing kuwi lho Dik. Sing kuwi ngendi ya ya? Apa ora ngerti Dik. Pancen ora ngerti wis po aja bingungi. Ya, ya, jemblem sing mbok gembol kuwi. Aku nyidam jemblem mudik. Jemblem sing ngendi Mas? Jemblem sing kuwi Dik. Alah yo sing kuwi ndi lho Mas? Masa ora ngerti Dik. Aku ora ngerti wis aja bingungi. Ya, jemblem sing mbok gembol kuwi. Ja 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 ja. Bablas ke kijing miring dari Pak Surip 500.000. Oke, mlebu kotak amal. Barikingko Pak Kusnadi juga dari Panciro. Iya. Ini dari Ablam dulu pindah di Panciro. Rukonya 4 sekarang. Ayo Pak Surip. Siap. Cek salah. Yo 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 yo. Mas Ngitar balik kulon. Apa setiane kalakon. Ayo Mas Kijing miring
Ayo mas penak diri kayemi lamu-lamu ayeme yen ojo ketemu menawan aja mangan nongko mangan duren dienggo jamu Ayo Pak Suradi karo Kegaro dan juga Rene rapi penyanyi Sini juga sama Ibu. lamu. Ayo mas Kijing miring Ayo mas Kijing miring Tanjung Pirakake bedute krasa penak-penak dudute Saiki men Iya iki saya wengi nek ra diirit-irit engko ndak rantek. Ayo Pak Kumis mau 100.000, engko agek Pak Samadi, agek Jackmania lagi. Pokoknya sampai jam 1 ini sing di omah les iki kok. Ora apa-apa. Napa lagune Pak Kumis? Wong lali ora kelingan. Iya, ayo Lin. Ayo yang. Nah, Ayo yang. pokoknya rasakan susu Bali. Saya usahakan semua penyanyi dari Karang Taruna Muda-mudi, Among Tamu beres. Kalau ndak cukup sampai subuh ndak apa-apa engko sing bayar Samadi karo Pak Niki kangge Ketua Cipta anu, Rukun. Cipta Rukun. Bendaharane siap. Cek.
Ayo Lin. sayang. Iki bendaharane Cipta Rukun. Pak Suradi sing agek foto. Oh nggih. Roro Jonggrang karo Master Mendem. Engko kembali ke saudaraku dari grup SHT Pak Jack Mania. Bandung, rene ya Bandung. Bandung sini dong. Nah, Roro Jonggrang. Ojo muni ra iso ndang ngetik. Nah, pene nggo apa? Ayo rene. Ayo langsung. Sri. Roro Jonggrang Master Mendem aku dhewe. Onggane mendem kabeh. Jack Mania. Jack Mania nanti saudaraku beres. Jangan khawatir. Ayo bendaharanya dulu. Monggo Nyanyi nek badhe dulu. Pak Suradi. Nyanyi. Iya. Oh nggih, sembah nuwun. Nah, iki nyawer sak in. Ngerti ya sih. Iki penyawer nganti antri lin, duit Lah, tak tekem gitu. ae. Wala ilaha illallah tenan. Hei, jos. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen kowe taku kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga Bandung kowe aja kumalungkung. Perang iki nganggo kudereng rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kumala. Kang wis sedo labuh ing Wonosekara. Tobat-tobat kowe wanita sing hebat. Sembah nuwun. Ora ngerti yen Bandung anake Sabit. Putra Ratu Pabuwan Amak Moyo. Aku tuwe aji sekti mantra guna. Roro Jong kowe kebut karwa. Joko Bandung aku terbebana. Candi sewu sewengi kudu dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Ayo Mas Sugeng. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaga Bandung kowe aja kumalungkung. Perang iki nganggo kudereng rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kumala. Kang wis sedo labuh ing Wonosekara. Tobat-tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen Bandung nganange jagat. Putra Ratu Prabu Pengging Damar Moyo. Aku tuwe aji sekti
jonggrang panyuwunmu tak turuti. Ya dintene cek sisan Mister Mendem baru grup Karang Taruna nemen ya nek ijek enek usulne lanjut teko jam 2 rapopo. Nah iki lho 1 juta kongane Pak Suradi bendahara Cipta Rukun. Ya Mas Sri Mister Mendem. Pripun Pak Suradi mau nyanyi ke Mbak? Oh pasrah. Ayo Mas Pri. Aku wis cium batu yen ngomong aja ngelantur. Wis tak aturi yen put kamarake lali. Banjur jupir sampean dadine kenter. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap pancen bojo arep. Aja muni nuturi kaya penyanyi. Ditokne wae yen klenger lak dlosor dhewe. Mendem rusak awakku. Yen wis mari konco kejadi pamit. Mendeme jadi tinggalake. Selamat tinggal kancaku leren nondugal. Dongakno kuat mendem kuwe ora kumat. Asik. Gak bahaya toh? Gak bahaya tuh. Aku wis konco cium marake jeloko. Aku wis catur yen ngomong aja ngelantur. Wis tak aturi yen put kamarake lali. Banjur ngujubi sampeyan dadine kenter. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anyak bojo arek. Aja munamuni nuturi kaya piyayi. Ditoke wae yen klenger lak dlosor dhewe. Aku
lagune Mas Sugeng ijek limo iki. Utang wedoan gak iki eneng Latimojo eneng gedung rato kei kagek sitok. Apa? Ninggal katresnan. Ibu Tini milih apa urung? Ibu Tini. Oh iya bulekku. Ngenteni teko bar pokoknya. Nah. Oke. Ninggal katresnan. Nah. Kowe nyanyi sak jelehmu pri duet ora usah golek lagu. Engko Karang Taruna joget semua saya kasih lagu nemen. Sapa sing arep nyanyi? Nangis sajroning atiku nalika iramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan wengi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya doing uni. Jaran edi tau nono window Nono windono tak enteni ing pucuke tresno belum mongko bebasan mung katon sliramu wae. ojo lali pawelengku aku kang satya satuhu tak enteni nganti saelengku. Nangis sajroning hatiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa